Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu utai pangandikan atasi atu kang kaping 9 iku kala ngendika sapa Bazar Jamhar, Syekh Bazar Jamhar. Dawuhipun Syekh Bazar Jamhar, situ khisalin utawi nenem pira-pira perkara iku ta'dilu bandingi apa nenem aitu sawi tegese madani apa nenem jami ad-dunya ing sekabehe dunya ai amti'ataha tegese pira-pira bondo dunya wa amwalaha lan pira-pira harta dunya. Amu siji yaiku panganan almariu kang enak. Ayen lati tegese enak. Nomor lorone waladulan anak asaliku kang soleh. Albaru kang bagusi kang ngabekti liwalidehi kelawan wong tuwa lorone walad. Nomor telune wazaujatu lan bojo wadon as-salihatu kang saleh al-muwafiqatu kang taat. Ayin lati tegese wong wadon uti kang bekti kang taat sapa alati Allah ing Gusti Allah wa zaujaha lan bojone wadon. Wal kalam mulang guneman al-muhkamu kang den kukuhake ai al-mutqanu tegese kang den kukuhake alladzi la yataghayyaru kang ora ubah kang ora berubah apa kalam. Terus nomor akhire wa kamalul aqli lan sampurnane akal. Wonten ing makalah sanga menika wonten dawuh ingkang dipun ngendikaken dening Imam Bazar Jamhar. Panjenenganipun dawuh bilih wonten 6 perkawis ingkang saged bandingi napa kemawon sing wonten ing alam donya menika. Artine kesenengan-kesenengan wonten ing donya menika bisa dibandingi. Artine ketika kula lan panjenengan sami niku nggadahi 6 perkawis niki mengke, mongko padha karo awake niku duweni donya saisine niki. Urip iki wis nyaman. Pertama inggih menika daharan ingkang eca. Daharan ingkang eca iki maksudnya bukan berarti nilai panganane sing larang, sing mahal utawa sing berkualitas. Mboten ten niku. Lha kok enake niki inggih menika wonten ing lisan, wonten ing ilang ning gone rasa. Dan enake rasa kula dengan sami niku nggih nika nalika keadaan luwe. Wong ki nek luwe masih niku lawuh mung lawuh sambel. Niku ngalahno wong sing mangan nganggo soto, nganggo sate. Tapi keadaan wetenge niku mboten luwe. Jadi nanti kalau benar saking mangan itu ngerasakno enak ning desa niku. Maka kita merasakan kenikmatan ning alam dunia niku. Bisa menikmati dunia ini ku, tapi supaya kalau benar sami niku iso ngrasakno enak mangan yaiku usahano nalika mangan itu pancen bener-bener keadaan luwe. Sangat butuh kalian makanan menika.
Lajeng nomor kalih nggih menika nalika kula panjenengan sami kagungan putra ingkang saleh. Anak sing manut, sing ora tau mbantah, sing ngerti karo butuhe dhewe, ya ngerti butuhe wong tuwa. Iki anak sing saleh. Nalika kula panjenengan sami kagungan anak sing saleh menika, niku pun padha karo iso menikmati enake dunya niki. Nomor 3 nipun zaujah salihah al-muwafiqah, wong wadon sing saleh. Saleh iki artine dia memang berbudi pekerti, taat Gusti Allah. Lajeng muwafiqah, muwafiqah niku nyocoki ning nggone manah panjenengan. Artinya anggone lelaki lelados sikape niku nyenengno maremno dhateng manah panjenengan. Mungkin ora ayu, elek ning masyarakat, tapi ketika wong wadon kula anggonipun lelaki niku saged damel marem, sikape saged damel marem, maka kula dengan sami sampun manggihaken kenikmatan dunya menika. Lajeng nomor 1, 2, 3, 4 sekawan nggih menika al-kalamul muhkam. Guneman sing muhkam. Guneman muhkam niku ucapan yang tidak mungkin berubah, tidak mungkin tergantikan. Artinya kalimat itu kalimat hak, kalimat benar, sehingga bisa dikatakan sebagai kalimat mutiara atau kata mutiara. Misalnya pun tembung yang Jawa itu ojo dumeh. Tembung ojo dumeh ini maksudku kalam muhkam. Ing ngarsa sungkuwada ing madya mangun karsa ukuri handayani. Niku kalimat muhkam. Kalimat yang benar dan dia tidak akan digantikan oleh kalimat yang lebih benar dari niku. Niku kalimat muhkam. Kalimah-kalimah ingkang mengandung hikmah. Kados dipun Kanjeng Nabi kathah kalimat-kalimat muhkam. Napa malih Al-Qur'an. Al-Qur'an itu kalimat ingkang muhkam. Kebenaran yang tidak mungkin digantikan kalian kalimat-kalimat sanesipun. Lajeng wa kamalul akli, sampurnane akal. Wa banna sami nalika kadunungan akal sing sempurna, dipun paringi kecerdasan, dipun paringi kekuatan dalam ingatan, gak gampang lalen. Niku pun marem-mareme wong, termasuk marem-mareme wong nggih menika nalika dipun paringi akal, kuat ingatane, kuat dalam memahami sesuatu. Ini berarti kamalul akli. Bismillahirrahmanirrahim. Ruya dan riwayatake anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa anahu setune Kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi. Likul amalin di'amah wa di'amatu amalin ma'rif aqluhu. Likul amalin iku kedue saben-saben ngamal di'amatun utawi ana cagake. Wa di'amatu amalin mar'i utawi cagake ngamale awak-awakan, ngamale seseorang iku akluhu akale wong. Fabi qadri aklihi mongko kelawan kira-kirane akale mar'i utawa akale wong takunu tinemu apa ibadatuhu ibadai wong li rabbihi marang pangerane mar'u. Kados ibun Kanjeng Nabi berkaitan kalian
kamalul akli, sempurnanya akal. Kanjeng Nabi dawuhaken bilih setiap amal, setiap pekerjaan niku mesti enek cagake, butuhno cagak, butuhno penyangga. Dan penyanggane ngamal inggih menika akal. Akal niki udah dibahasane utak sebagai otak. Otak niki pusat pengoperasian seluruh anggota badan kula lan sami. Semakin sempurna akal wong, maka akan semakin banyak yang bisa dikerjakan oleh anggota-anggota tubuhnya. Di akal ini tukang perintah, akal ini pusat nopo niku sedaya pekerjaan bapak sami niku terpusat wonten akal. Jadi awak iso merintah tangan, gerak driji, obah-obah, utawa gerakno bulu, nguncangno sikil, nyadurno, ngipakno. Niku lewat otak. Nek kene enek saluran-saluran, otot niki mungkin merujuk dumateng akal perintah. Terus lewat jaringan-jaringan otot itu agar awak iso gerak. Enek sing kita sadari, enek sing boten. Enek dengan kesadaran, artinya enek dengan yang kita niati, wonten ingkang boten. Tapi sebenarnya walaupun dengan sami niku boten sadar, niku sebenarnya apa yang kita lakukan niku terpusat saking otak, saking akal. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dawuh sapa Umar bin Khattab, sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, asrul rajuli utawi pokoke wong lanang iku akluhu akale rajul, wa kasabu utai tedake rajul utawa nilaine rajul iku dinuhu agamane rajul, wa muru'atuhu utawi kaprawirane rajul iku khuluquhu budi pakertine rajul. Rajul niku artine wong lanang, tapi niki ora khusus. Jadi nantos kalau aturne pilih nalika disebutnya wong lanang niku maknane ora khusus wong lanang, artine sapa wae iso masuk wong wadon umure tuwa nom usik bocah niku masuk niku rajul. Tapi nek disebut wong wedok niku khusus wong wedok. Khusus wong wedok iki wong wedok. Mulane ya ayyuhalladzina amanu misalnya pun disebut ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Iki wong sing padha iman. Nek kene alladzina niki artine wong lanang-lanang. Tapi ning kene ora khusus wong lanang. Sing diwajibno poso ora khusus wong lanang tapi wong wadon ya masuk. Sing tuwa, sing enom masuk. Sing penting sampun balik iku sing wajib. Bismillahirrahmanirrahim. Pokoke rajul, pusate rajul niku wonten ing akale. Terus hubungan hasabu nilai ini pun, jadi kedudukan pokok dan kedudukan ini jadi ada siji. Wong niku dinilai saka akale, kedudukan itu terletak wonten ing akalipun.
Nek khasam niku teng agama niku. Jadi akal niki mungkin mempengaruhi nenggone perilaku. Nenggone perilaku nenggone tindakan. Wong bijaksana utawa ora iki mungkin tergantung nenggone akale. Dimutusno perkara napa mawon. Lajeng hasab nilainya wong niki manggone nenggone agamane. Agama niku ngajarno nenggone keimanan. Nenggone iman perkara-perkara sing gaib. Niki agama. Terus lajeng dipun padhone kaliyan perilaku. Orang pun sekedar percaya tok, ora sekedar iman tok, tapi dibuktekno keimanane mau kalian lelaku nindakake apa sing diperintahno Gustine sing diyakini. Niku nggih kanggo nilaini wong. Lajeng bangun agama kuluku sedangkan kaprawiran itu kehormatane wong niku gumantung nenggone budi pakertine. Masya Allah niku ya berilmu ya mau maling sembarang kitab diwaca, tapi nalika budi pakerti niku boten cocok. Dhewe ora iso bergaul kanthi sae karo tanggane, keluargane karo sapa wae. Maka iki jatuh kaprawirane. Niku jatuh. Ilmune ora iso nulungi. Penampilannya kekusukan nek gone agama nggih boten saged nulungi. Cuma seneng penampilan fisik tok. Lah budi pekertine niki manggone nek gone sifat kaprawiran. Lajeng nomor 6 ingkang termasuk lobanyan sami saged memiliki dunya saisine inggih menika wasihatul badani lan warase badan. Awake waras ora nek keluhan babar pisan ngeluh ora utawa misalipun ngeluh napa mawon niku kadang-kadang kula pingin sami niku gadah keluhan-keluhan misalipun bengkeng utawa linu sapiturutipun. Dan nalika kula panjenengan sami niku mboten gadhe keluhan napa-napa wonten ing badan, artine badan kula panjenengan sami niku dalam kondisi sehat, maka kesehatan ini iso bandingi nikmate dunya saisine. Wis ora butuh hiburan, dia sudah merasakan nikmat. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu utai maqalah dipangandikan al-asyura kang kaping 10 iku Anil Hasan al-Bisri saking Imam Hasan al-Basri rahimahullah. Laulal abdalu lamun ora ana utawi wali abdal la qasabat mongko yekti ambles apa al-ardu bumi wamalan barang-barang fiha kang tetep ing dalem ardi. Ruya diriwayatake apa annahu sedune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi al abdalu utawi wali abdal iku arbauna 40 apane rajulan wong lanangi. Isna awa isruna utawi kang 22 iku bisyami ing dalem tanah Syam. Wa samaniyata asyara utawi kang 18 iku bil Iraqi ing dalem tanah Irak.
Kullama mata semongso-mongso mati minhum saking 40 sapa wahidun wong siji abdala mongko ganti sapa Allah Gusti Allah makanahu ing panggonane wahid. Faida jaa mongko nalikane teka apa al amru dina kiamat ubidu mongko den pundhut sapa abdal wali-wali abdal kulluhum ya sekabehane wali abdal. Fa'ida dalika mongko nalikane mengkono den pundhute wali abdal takumu jumeneng apa asaatu dina kiamat. Rawahu riwayatake hadis sapa al-Hakim Imam Hakim. Wonten dawuh saking Imam Hasan Basri. Hasan Basri itu termasuk tokoh sufi. Imam Hasan Al Basri itu artinya Basrah, tanah Basrah. Tanah Basrah itu termasuk tanah Irak ya. Ini kepentingannya pun jauh banget. Laulal abdal laqasabat al-atu wa mafiha. Saumpama bumi iki ora ana wali abdal, mongko bumi niki bakal ambles. Saisi-isine ambles. Artine bumi niki mboten badhe aman nalika ora ana wali abdal. Lah wali abdal niku jumlahipun sekawan dasa tiyang. 40 wong wali abdal. Nalika wonten salah setunggalipun wali abdal ingkang meninggal sedo niku lajeng dipun angkat malih wali sebagai penggantine untuk memenuhi jumlah 40 pembawa. Lah wali abdal niku nggih wali penggane donga bertasbih dhateng Gusti Allah taala terus menerus sanes malaikat, tapi wong niki jenise wong tapi dia ahli tasbih dhateng Gusti Allah taala. Sehingga barokahipun wali abdal kala wau bumi niki malih dadi aman. Ya senajan to enek tetep bencana-bencana wonten. Tapi ora ndadekno bencana kala wau meluas wonten ing sekabehipun bumi. Terbatas ning tempat-tempat sing dikersakne kaliyan Gusti Allah taala. Dan mulane pun benjing nek Gusti Allah niku sampun ngersakaken dinten kiamat saderengipun wali abdal kala wau dipun pundhut sedaya. Sedaya sampun sedo lajeng takum saah jumenengipun dinten kiamat. Bismillahirrahmanirrahim. Baru lan den critakake apa ana sunune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi lan takhluwal ardu an arba'ina rajulan. Lan takhluwa ora sepi apa al ardu bumi an arba'ina saking 40 apane rajulan wong lanang. Misla Khalilur Rahmani padane Khalilur Rahman. Babi mongko sebab wong 40 yusqauna den udani sapa kaum. Wa bihi man sebab wong 40 yusaruna den tulungi sapa kaum. Mamaka ora mati minhum saking wong 40 sapa ahadun wong suwiji ila abdala angin ganti sapa Allah Gusti Allah maka nahu ing panggonane akad sing sedo diganti akhara ing menehi. Rawahu riwayatake hadis sapa At-Tabrani Imam At-Tabrani. Dipun Kanjeng Nabi malih bilih bumi menika boten badhe sepi saking tiyang sekawan dosa
Sing tiyang sekawan dosa niki minangka wali abdal utawa disebut Khalilur Rahman, kekasihi Allah dan kang maha welas. Mergo panjenenganipun yang sekawan dosa niki ahli ngaparek, ahli takol dhateng Gusti Allah Ta'ala. Gus saya sebab keberkahanipun wali abdal sing jumlahipun sekawan dosa niki Gusti Allah tasih kersa nurunaken jawab, kersa nulungi dumateng tiyang-tiyang ingkang ngersakaken pitulungan. Pitulungan ya lewat macam-macam. Misalkan wong sing mulang duwe dipun wong sing sugih, wong sing duweni welas. Niku kabeh saka berkahipun saka wali abdal. Mama taminhum ahadun ila abdallahu makanu akhar. Lan nalika wonten salah setunggal saking wali abdal ingkang sedo, maka Gusti Allah badhe gantekaken kedudukane dhateng sanesipun. Artine jumlahe tetep sekawan dosa ngantos dinten kiamat. Bismillahirrahmanirrahim. Warga riwayatake apa anna usatune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku mala dawuh sapa Kanjeng Nabi salah sunu wong telu salah sunu wong telu iku man utawi sapane wong iku kunna ana apa telu iku fihi ing dalem man bahwa monggo utaiman iku minal abdali setengah saking wali abdal. Nomor siji arido yaiku ridho bil qadari kelawan qadha lan pestene Allah, wa sabru lan sabar an maharimillahi saking pira-pira larangane Allah, wal ghadab lan bendu fi dzatillahi ing dalem dzate Allah. Rawahu wasritakani hadis sapa Ibnu Adiyin Imam Ibnu Adi. Dawuhipun Kanjeng Nabi sapa wonge kok kadunungan ngoten ya. Ana perkara telu. Dawuhipun Kanjeng Nabi ana perkara telu. Sapa wae kok kadunungan perkara telu iki wong mau kagolong wali abdal. Sampai cocok ning awak sampean iki mantuk apa ora kira-kira disebut wali abdal. Ciri-cirine telu niki. Setunggal inggih menika aridho bil qadha. Nalika wong mau ridho karo pestenipun Gusti Allah. Orang mengeluh karo kawontenan karo kahanan apa wae. Kahanan lara utawa kahanan kekurangan. Niku kan bagian qadha, bagian pestinipun Gusti Allah Ta'ala. Qadha ridho ora sambat, ora ngeluh nampa kanthi lega-legawa. Niku nuduhno yang niku bagian saking wali abdal. Lajeng wasabru an maharimillah, sabar sangka perkara-perkara sing diharamake dening Allah. Mbuh niku larangan utawa sing diharamno niku berupa makanan, mbuh berupa pekerjaan. Ya makanan itu enek sing haram zate, enek sing haram secara hukum, walaupun zate halal tapi secara hukum haram. Dan dia niku mampu ngedohi, mampu menjauhi saka perkara-perkara sing diharamno dening Gusti Allah Ta'ala. Niku termasuk salah satu tondo nek niku bagian saking wali abdal. Lajeng wal ghadabu fi dzillah, bendu
ing dalem dzate Allah. Artine buntu ing dzate Allah taala inggih menika piyambakipun boten remen kalian perilaku syirik. Dhe'e ora rila nek Gusti Allah taala niku diseputokno dhateng liyane. Dhe'e muring ngotot. Mergo dia yakin bila Gusti Allah niku zat sing maha tunggal. Kok dipadak-padakno karo liyane, dhe'e duwe rasa boto. Nek boto iki ora kudu ditokno dengan cara emosi, dengan kemarahan, tapi kanthi nyadarno wong supaya aja nyeputokno ning gone Gusti Allah taala. Nyadarno godhok fi datillah. Enake ora nek rasa godhok wis ngeten ketika itu kalian mlebur Kanjeng Nabi man ra'a munkaran falyughayyir biyadihi. Sing sapa wong ngawruhi tumindak mungkar monggo becik rubaha kanthi tangane, kanthi kekuasaane. Fa ilam dasati pabilisanihi. Nek dhewe ora mampu dengan kekuasaane kanjeng dudu panguwasa ya dengan lesane. Dengan manasehati misalipun sing sepodo-podo kelase, tapi nek gak mampu dengan lesane fabi qalbihi, dengan hati. Artinya atine niku ora lelo ning gone penggawean kemungkaran termasuk syirik. Dek ora lelo, tapi nek dengan sami iki masa bodoh. Enek tumindak mungkar ning gone ati gak enek rasa geding babar pisan. Wis pokoke gak enek rasa piye-piye. Wis babak ngono, sing penting awakku dhewe. Dan iki termasuk pemberian sami gak bagian saka dipun Kanjeng Nabi yang merubah kemungkaran. Bukan masuk merubah kemungkaran yang menika nalika nang gone atine niku enek rasa ora seneng nang gone tumindak mungkar niku. Niku minimal awake ora seneng, ora lilo, ora lega. Enek wong sing nindakake kemungkaran. Bismillahirrahmanirrahim. Rawahu ngriwayatake hadis sapa Ibnu Adi, Imam Ibnu Adi. Bismillahirrahmanirrahim. Walaula salihuna lan lamun ora ana utawi wong saleh-saleh iku maujud ayil qaimuna tegese wong kang padha jumenengi bima kelawan barang alaihim kang tetep ing atase qaimin min hubul lillahi sinyatane saking pira-pira hak Allah wa hukumul ibadi lan pira-pira hak pira-pira kaum la halakang mongko yen dirusak sapa atalipuna wong-wong kang ala lakune ayil fasiduna tegese wong kang padha rusak kabeh bi'idyanil ma'asi kelawan nekani pira-pira maksiat. Ki banyak sing kurang. Korona Allah salihun bi. Laul siji laul abdal kalau wau. Laul abdal siji lajeng namrolo walau la salihun ngoten. Niku mboten dikurung mare. Ini kita termasuk terusipun jaibun Imam Hasan Basri. Walau la salihun al-qaimul bima alaihim min huquqil wa huquqil ibad la halaka qalibun. Nomor kali dapet Imam Basri saumpama ora enek wong saleh-saleh
saumpama ora ana wong sing saleh-saleh, artine wong saleh iku wong sing jumenengi hak-hake Allah ugi hak-hake kawula. Artine dheweke yo ngabekti dhateng Gusti Allah, minggu dhateng Gusti Allah, nggih srawung kaliyan kawulane Gusti Allah kanthi apik. Dia gelem nindakake kewajiban-kewajibane kanggo sesama menungso. Lah saumpama orane wong sing saleh-saleh ngeten iki, la halakatolikun mongko wong sing ala lakune niku bakal rusak kabeh. Wong sing ahli maksiat niku bakal rusak kabeh. Artinya terus pundi? Artinya wong saleh-saleh niki termasuk peredam bendunipun Gusti Allah. Gusti Allah niku nek wonten kawula ingkang nindakake maksiat niku nggo bendu. Ning krana enek kawulane Gusti Allah sing saleh-saleh, Gusti Allah akhire krana welas kare sing saleh-saleh, maka ini iso meredam anggenipun Gusti Allah lan bendone dumateng kawula-kawula sing saleh, sing lakune elek. Saumpama gane wong saleh niku Gusti Allah wis pun dihancurne kabeh. Mulane pun umat-umat riyen, umat-umatipun nabi-nabi riyen niku saderengipun dipun hancurne dibinasakan kaliyan Gusti Allah taala lan tumrunyin nabi kaliyan umat sing mukmin niku supaya ninggalno panggenan niku. Nek pun ninggalno panggenan niku nabi Gusti Allah taala nurunaken siksane. Aja sampai siksa niku tumama ning gone kawula sing saleh. Mulane keberadaanipun wong saleh-saleh niku sing bisa ndadekno Gusti Allah kala wau redem utawa cara nggodhog niku badhe melampiaskan niku ditunda. Bismillahirrahmanirrahim. Walaulal ulama'u lan lamun ora ana utai ulama iku maujud lasara mongko yakti dadi sapa anasu menungso kulluhnya sekabehane nas iku kalbaha imi kaya raja kaya. Dipun Imam Hasan Basri sing nomor 3 saumpama ora enek ulama. Ulama niku pewarisipun nabi, warasatul anbiya, pewarisipun para nabi, boten pewarisin Nabi kan Muhammad tok boten. Jadi anbiya, warasatul anbiya, pewarisé para nabi. Ini mulai Nabi Adam sampai kanjeng Nabi Muhammad sedaya niku. Ya sing diwaris niku. Saumpama orane ulama mongko menungso niku malih kaya dene raja kaya. Raja kaya niku wis pundi? Ya nang-nangan. Endi sing menang, endi sing kuat, endi sing kuat iku sing menang. Hukum rimba sing dadi niku. Di hukum-hukum riba sing dadi. Tapi kanthi keberadaan ulama, ulama nyampe nang hukum-hukum Gusti Allah taala, ajaran-ajaran para nabi, akhire wong niku tertata. Dhek sing dideni niku ora lawane. Tapi sing diwedeni Allah. Allah sing netepno hukum. Dan para nabi niku sing diajarno nggih menika
tauhid. Utaminipun tauhid, keimanan. Terus diajari malih tentang perkara sing gaib. Inggih menika piwalaning amal, kehidupan setelah kematian niki. Lan wong bakal nampa piwalaning apa sing dilakoni. Niku sing diajarno para nabi dan niku dipun sampekno para ulama. Maka ulama niki jaga menungso supaya sifat basariyahe niku tetep aja sampai dadi kelangan sifat basariyahe malih dadi kaya dene raja kaya sifat menungsane ilang. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawu sapa Abu Laisi Imam Abu Lais man jalasa inda alimin man utawi sapa wong iku jalasa lungguh sapa man inda alimin ana sandinge wong alim walam yakdir lan ora kuwasa sapa man ngalahib disai ing atase ngreksa suwiji-wiji minal ilmi saking ilmu nala mongko makoleh sapa man sab'a karamatin ing pitu pira-pira kamulyan ing pitu pira-pira keramat. Bismillahirrahmanirrahim. Fadlul muta'allimi fadlul muta'allimina suwiji yaiku keutamaane wong-wong kang ngaji kabeh wa khabsahulan kakekere wong terhalangi wong kakekere wong ane dunubi saking pira-pira dosa wa nuzular rahmati lan tumurune rahmat alaihi ing ngatasi wong khala furuji ing dalem tingkah metune wong min baitihi saking omahe wong wa idza nazalat tatkalane tumurun apa rahmatur rahmat ala adil khalqati ing ngatasi ahli golongan ahli niki khalaqah niku perputaran majlis kasolah mongko hasil lagu kedue wong apa nasibut bagian wa yukaburan ditulis lahu kedue wong apa ta'atun ta'at madama selagine tetep sapa wong ing mustami'an ngrungokake wa idza dzaqalan tatkalane rumpek apa qalbu atine wong ni adabil fahmi krana ora anane ngerti krana ora anane paham sara mongko dadi apa wong nuhu prihatine wong iku wasilatan dadi lantaran ila hadratillahi marang ngarsane Allah Ta'ala wa yaralan sapa wong izzal alimi ing mulyane wong alim wa dullal fasiki lan inane wong fasik payamilu mongko dadi condong apa tabu wateke wong ila ilmi marang ilmu wa yuradulan ditolak atau dibalekake yen balekake apa qalbu atine wong anil fiski saking fasik dawuhipun Abu Les sing sapa wonge kok lungguh ana sandinge wong alim niku biasane sing di ngendikane iki urusan ilmu kaitane kalian ilmu. Lah sing sapa wonge kok lelungguhan ana ing sandinge wong alim termasuk iki menika ning majelis taklim atus ngaten niki. Wong sing lelungguhan ning gone sandinge wong alim niku senajan to dheke niki ora mampu menghafal sak masalah ae saka ilmu. Jadi ilmu ini rumangsane kaya gak enek sing mlebu ning gone pikirane, kabeh bar ilang rumangsane ngoten. Ning perlu dipun mangertosi bilih tiyang niki sejatosipun dipun paringi pitung karomah, pitung kemuliaan. Nomor siji iki menika wong mau dipun paringi kanugrahan kedudukan sebagai muta'allim, sebagai wong sing belajar. Wong sing sinau, wong belajar.
Lah wong belajar niku malaikat mawon, malaikat niku mayungi wong sing berangkat ngaji, berangkat belajar mulai saka mulai dalam perjalanan sampai ke nggone ngaji. Niku malaikat niku mayungi lan ndongakno istighfar dhateng piyambakipun. Bahkan sampai iwak-iwak sing ana ing banyu ning laut, ning kali niku ya padha ndongakno wong sing padha thalabul ilmu. Niki kemuliaanipun wong sing ta'allum, wong sing golek ilmu. Lajeng lan kemuliaan kekalih piyambakipun tertahan saka nglakoni dosa. Panjenengan lungguh sak jam teng mriki niki wis paling ora ninggalno laku dosa. Mbuh dosa napa mawon sak jam. Lajeng banuzul rahmat alaihi khalaqul min baitihi. Ugi dipun paringi kamulyaan berupa dia mendapatkan rahmatipun Gusti Allah Ta'ala mulai saking medal, saking daleme ngantos panggenan ngaji khalaqul jin. Begitu metu niku rahmatipun Gusti Allah niku sampun turun. Wa idza nazalat rahmat ala al-khalaq khasalan syukur. Lan nalika Gusti Allah kala maringi rahmat dumateng majelis niku, dateng majelis ta'lim majelis belajar mengajar. Kok Gusti Allah niku nurunake rahmat, wong mau ya oleh bagian. Senajan to dhek ora paham karo apa sing disampaikan gurune. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yaqulu ta'ala madad mustami'an lan piyambake wong sing lungguh ana sanenge wong alim niku dipun catet wong sing taat dhateng Gusti Allah Ta'ala selama dhek niku ngrungokake apa sing disampaikan guru. Dia wong sing taat, wong sing manut mituhu dhateng Gusti Allah. Wa idza dama qalbun adamil fahmi sallallahu wasilatan ila hadratillah. Lan nalika dhek niku susah, ati niku sempit, dhek grantes mergo ora paham karo apa sing diulang, dipikir gak paham. Terus dia susah dengan keberadaanipun dedele akal kala. Maka susah yang iki iso dadekno wasilah utawa iso dadekno perantara piyambakipun saged usul wonten ing ngarsanipun Allah. Susahe wong susah itu kadang-kadang itu justru malah jadi wasilah. Apa meneh susah itu susah ora iso paham gitu. Awake akhirnya kan sambat itu ning Gusti Allah. Akhirnya awake eling ning Gusti Allah. Niki lho wasilah dadi perantara kepengen sampeyan niku eling dhateng Gusti Allah. Menek lo dengan sami ku wis eling wis sambung. Roh lo dengan sami pun sambung kalian Allah Ta'ala. Ini Gusti Allah itu bagi rahmat. Bayar izzal alim dubadullal fasik fayamitu tabahu ila ilmi. Lajeng termasuk kemuliaan ingkang dipun paringaken kalian Allah Ta'ala inggih menika piyambakipun akan bisa melihat dengan jelas mulyanipun wong sing alim lan asale wong sing fasik. Dia akan bisa melihat dengan ngaji ngaten iki awake kan belajar memahami tentang apa sing
oleh dilakoni lan apa sing kudunipun dipun tinggalno. Endi perilaku sing apik, endi sing awon iso bedakno. Akhire pun sampe akan duweni pandangan sing bener. Itu tentang mulyane pun wong alim, wong sing ngerti, sing amal mangilmune lan asalipun wong sing fasik-fasik. Payamilu qamuhu ila ilmi, akhiripun semakin kepingan sami sering lelungguhan karo wong alim, terus mendengar informasi tentang ilmu Al-Qur'an ini, akhiripun ada kecondongan manah kula dengan sami dumateng ilmu remen bagus ilmu. Wa yuradu qalbuhu rezeki. Lajeng atine kalau disadarno untuk tidak melakukan penggawean sing fasik. Mergo wis informasi tentang ilmu tentang kefasikan, sing fasikan kalau dadi dengan sami justru dadi wong sing rugi, akhirnya kepengen gelem-gelem menghindar sama tumindak ingkang fasik. Bismillahirrahmanirrahim. Allah subhanahu wa ta'ala ora ana utawi raja utawa pemerintah la ahlaka monggo yakti ngerusak sapa badul setengah rakyat atau setengah wong setengah warga badul ing setengah kang meneh bil qasli kelawan mateni wal gosbilan gosok wa bayi dari kalan liyane mengkono kotal lan gosok. Saumpama ora ana pemerintah ning desa iki terus gak ada lurah, ora ada perangkat, ora ada RT, ora ada RW, terus gak ada pemerintahan. Niki mesti kampung niki boten badhe manggihaken keamanan. Isine mungkin namung padudon tukar padu, bahkan bisa saling membunuh. Tapi dengan keberadaan pemerintah akhirnya ada undang-undang. Walaupun pemerintahnya fasik, walaupun pemimpin ini mungkin fasik, tapi selama ada pemerintahan, ini mungkin saya aman. Tetap saya aman. Mulanya kok misalnya begini, kalau penjelasan misalnya kok demo, akhirnya pemerintahan pun kosong, ini akan mudah nanti terjadi gejolak nang negara ini. Nek wis ngono iso dikuasani karo negara liya. Itu keadaan wis ora bersatu. Jadi ketika negara atau desa itu tidak pemerintah, itu tidak ada kesatuan, tidak ada yang mengikat. Akhirnya isinya mau kaya-kaya, tapi nanti ada lurah, apa iso mengajukan masalah niku ning lurah, ning pamongkian niku ning RT, ning RW. Yang penting harus ada pemerintah. Jadi ojo meneh kok ngono. Geng-geng niku nggih, geng-geng niku yo butuh pemimpin. Dek kok urip dhewe-dhewe ora iso anggun. Tapi nalika terorganisir, enek pimpinane, enek wakile, enek bendaharanipun, sampun niku mungkin iso tahan lama, iso kuat. Itu pentingipun raja, pentingipun pemimpin. Bismillahirrahmanirrahim. Walal hamqa lan lamun ora ana utai wong-wong kang kumprung, wong sing pekok, wong sing bodho. Ayi ladina tegese wong akeh fasadat kang rusak apa ruhuluhum bira-bira akale aladina lan kharabat monggo yakti rusak apa adunya dunya. Ai la fasadat tegese yakti rusak apa al-biladu negara wal manazilu lan bira-bira omah atau bira-bira panggonan. Mesti ngaten.
hamko. Itu wong niku ana wong sing alim, ana wong sing hamko, wong sing ngerti, ana sing ora ngerti. Wong ngerti niku usih ngerti ilmu agama. Dhek niku sing diuber, sing diburu niku urusan akhirat. Nek hamko wong sing kumplung niki urusan dunya. Saumpama gak enek wong sing kumplung niki dunya niki badhe ambruk. Artinya berkahan berkahe wong kumplung, wong sing menggulu dunya niki dunya malih terapak. Enek sing gawe tempat wisata, enek sing tempat-tempat karaoke, enek sing bangunan kok bakal ditinggal mati. Senajan bangunan kok ora dipanggoni selawase, tapi dia akan membuat bangunan seindah-indahnya, semegah-megahnya. Ini kan sebenarnya wong gawe istana yang akan ditinggalkan ini jadi kan pikiran wong kumprong sebenarnya. Wong gak pate gede, wong barang sok bakal ditinggalno kok nyapa to kok diurusi. Ya ini loh. Niki sing ngopeni dunya, sing ngurusi dunya niku malah wong kumprong-kumprong. Mulane sak pemogane wong sing kumprong kabeh niku misalipun kelayune ning gone akhirat kabeh ya terbelakang akhir pun negara utawa daerah itu mesti terbelakang, terus gak maju-maju. Laulal hamqan la kharabat dunya. Bismillahirrahmanirrahim. Utawa ditafsiri ngaten. Barokahe wong kudu-kudu, misalnya pondok kok sekolahnya misalnya pun cahaya pinter, cerdas. Ini mungkin akhirnya namun sing diurusi dia mau ngaji dok. Kamu kok sing dibutuh mengenai diri pondok itu orang cak ngaji dok. Sing resik nyapu, utawa lelaki nih kiai ini, dan dia dibutuh. Dan biasanya sing gelem niki wong sing gak patek pinter, bocah-bocah gak patek pinter, gak patek cerdas. Ibu enak dikongkon. Perintah dawuh, sedika dawuh, tapi nek sing pinter-pinter sing kenyang. Gue dhewe fokus ning gone ngaji, ning gone sinau ngoten. Utawa ning desa-desa ngoten iki omong kabeh niku wong sing pinter-pinter. Padahal misalkan ada acara mantenan, itu kan butuh pelatihan, butuh sing pawon, butuh sing esa-esa. Nek kabeh pinter kuwi ora nek sing gelem esa-esa. Mulane barokah. Dadi apa ae sing didadekake Gusti Allah Taala ning donya niki kaya apa wujude niku beto berkah kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Walau lan niku lan lamun ora ana utawi angin la antana kullu syai'in niku la antana jamul fi'il madhi iku la antana mongko yakti bacin apa kullu syai'in saben-saben suwiji-wiji bisa babil jiafi kelawan sebab pira-pira batang. Angin itu berkaya wakil. Awak dhewe ini mau nang jero omah ngaten iki kok gak enak angin. Rasane sumuk, panas. Terus meneh yang paling ini kok la antana kulo sae. Saopo gak enak angin wae bakal mampu bajing. Contoh iki sampean pelem niku sampean ade kresek, sampean taleni pelem seger
cinta sampai taleni gresek, sampai wadai gresek dan taleni orang membuangnya babat pisang. Terus dino sampai buka pun malih bosok ambune barang dorang. Tapi nek sampai buka kangenan tetap seger. Itu faidah angin. Awake dhewe semono kangenan tetep ambune awak niku. Gak ada angin, basin ya. Senajan to wis kita dusi niku kok gak ana angin. Niku basin. Tapi kanthi ana angin bergerak membawa gondo-gondo niki munggah ning gone langit. Sehingga gondo-gondo ning gone bumi jane gondo basin ning krana kegawa angin malih ilang. Iku barokahipun Gusti Allah Taala maring angin walau larih la antana kullu syai'in wal maqalatul hadiyatu Al-Fatihah.